A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi yasjudu ma fis samawati wal ardi tau'an wa karha. Fal wasiluna moko utawi wong-wong kang wus-wusul iku koto ahum megot sapa Allah ing wasilun anzalika saking ningali ngamal-ngamali mereka disuhudihim krono oleh nyekseni ning wasilun lahu maring Allah fi hadrati qurbihi ing dalem pawengkon parke Allah. Kalau orang-orang yang hatinya sudah nyambung, sudah wusul kepada Allah, maka Allah memutuskan mereka dari melihat amal-amalan mereka karena mereka telah menyaksikan Allah. Orang-orang yang wusul oleh Allah dibuat tidak melihat, tidak meliri, tidak mengingat terhadap ibadah-ibadahnya karena mereka telah melihat langsung kepada Allah. Mata hatinya melihat. Wa man sahadahu utawi sapa wonge iku sahadahu lamun ningali sapa man ing Allah lam yajhad moko ora bisa ningali sapa man ma'au sertane Allah ghairahu ing liyane Allah. Barang siapa yang mata hatinya telah nyambung, telah connect terhadap Allah, maka ia tidak merasa ada yang lain selain Allah. Tidak melihat, tidak mengenal, tidak mengetahui ada yang lain selain Allah. Idh mukhalun krono mukhal ayyarahu utawi oleh ningali man ing Allah wa yashhadu wa yashhadalan nyekseni sapa man mau sertane Allah siwahu ing liyane Allah. Karena kalau hati ini sudah melihat Allah, maka mukhal, ia merasa bahwa ada yang lain selain Allah. Wasalikuna utawi wong-wong kang suluk, wong-wong sing sik ngambah artinya menuju kepada Allah, artinya diperangi terus dari hubbud dunya, diperangi dari cinta duniawi, cinta pujian sanjungan diperangi, terus riak-riak, ujub-ujub, semuanya diperangi. Sebersih-bersihnya proses menuju mencari ridho Allah iku koto ahum megot sapa Allah ing salikun anzalika saking mengkono-mengkono ru'yatul amal li adami tahakkukihim bisidqi krono ora ono oleh nyatake salikun bisidqi kelawan teman-teman. Kalau orang-orang yang suluk artinya masih proses menuju mencari ridho Allah, maka oleh Allah mereka diputuskan dari melirik mengingat kebaikan-kebaikan dan ibadahnya karena mereka merasa bahwa selama itu
tidak benar-benar ngabdi marang Allah, merasa bahwa ibadahnya, kebaikannya ndak tenanan, sehingga merasa ndak pantas dilirik dan diingat-ingat. Wal bara'ati minad da'wa, lan lebaran minad da'wa saking ngaku-ngaku. Jadi merasa bahwa dirinya itu tidak bisa bersih dari rumongso-rumongso. Rumongso lek sregep salat bengi, zikir bengi. Nah, harusnya tidak rumongso. Dirinya tidak merasa bahwa dirinya tidak rumongso. Jadi merasa bahwa masih rumongso, merasa kalau aku itu rajin, sregep baik, sregep ibadah. Hal itu mencacatkan ikhlas. Kesimpulannya selama ini ibadahnya merasa tidak bersih dari ikhlas, membuat mereka malu ngeling-ngeling ibadah. Malu ngeling-ngeling ibadah, sehingga oleh Allah dibuat gak ngeling-ngeling. Jadi kalau umpamanya ditanya gak kelingan bulan nek kowe iki sregep salat bengi, Gusti pun dieling-eling to kula isin. Kula isin. Nah. Mergo rumangsa ndak bener-bener ro. Sehingga oleh Allah dibuat ndak ngingat-ingat itu, tiwas malu nek ngarepe Allah. Fahum mongko utawi salikun abatan ing dalem selawase iku muttahimun padha salah cipta kabeh li angkusihim maring nafsuni fi tawfiyati a'malim ing dalem oleh nyempurnake ngamal-ngamali, sehingga ia terus menerus berprasangka buruk terhadap dirinya dalam urusan menyempurnakan ngamalnya. Jadi sedekahmu kepada tetangga setiap hari Kamis itu tidak ada baik-baiknya, masih kecampuran nafsu, awake dhewe dituturi dhewe. Jadi kowe iki lho Wak, sregep salat bengi, zikir bengi, sedekah kiwa tengen, semuanya itu sik kecampuran. Kowe kok bangga berusaha karo aku to Kang? Iya wong kowe iki nafsu. Jadi tetep ae kowe. Jadi sing merintah sedekah ki kowe. Sing merintah sregep salat bengi, zikir bengi ya kowe. Duduk bisik-bisike Allah. Lah kowe nyuruh api kuwi tentu punya mau. Ayo salat bengi kowe iki kiai. Oh yo. Atine nafsune sing ngajak-ajak ngono malah, sehingga tansah curiga, kenapa kok atiku nafsuku kok ngajak baik terus, tentu ada punya mau. Kalau begitu ibadah selama ini tidak ada baik-baiknya, karena itu perintahmu nafsu, dan tentu kamu punya mau walaupun aku tidak tahu maumu apa. Wa tasfiyati akhwalihim, lan bersih tingkah-tingkah salikun. Qala dawu sapa an-Nahra Juriyu radhiyallahu taala anhu, dawe min alamatiman, iku setengah saking alamat-alamate wong tawallahu Allah kang nguasai ing man sapa Allah bi ahwali ing dalam tingkah-tingkah iman, iku ayas ada yen to ningali sapa man at-taksira ing pepiko fi ikhlasi ing dalam ikhlas iman, wal ghaflata ing lali fi azkari ing dalam zikir-zikir iman, wan nuqsan lan ing cacat fi sidqi ing dalam temen iman, wal futur lan ing kendu fi mujahadati ing dalam mujahadah iman. Tanda-tanda orang yang dikuasai oleh Allah, tanda-tanda orang yang dikuasai oleh Allah, artinya
malam-malam bangun ke kamar mandi, wudhu, sholat malam. Kalau ini ternyata kehendak Allah, berarti Allah yang menguasai. Kalau Allah yang menguasai, tanda-tandanya merasa bahwa diri ini sholat malam pepeko, nggak murni krono Allah, merasa ikhlasnya juga pepeko, merasa bahwa zikirnya kepada Allah selalu tidak khudur, merasa bahwa zikirnya kepada Allah hati ini tidak merasa simpuh di hadapan Allah. Jadi walaupun simpuh tapi tetap merasa tidak simpuh, dan merasa keseriusannya itu cacat. Berusahanya kebaikan, ibadah malam, zikir malam, sedekah kepada tetangga kiri kanan, semuanya itu merasa cacat. Kalau sudah merasa seperti itu, tanda-tanda ibadahmu menuju ridho Allah itu dikuasai oleh Allah, bukan dikuasai oleh nafsumu. Nafsu itu juga bisa bisik-bisik, ayo sholat malam, tahajud, ayo zikir malam. Ternyata nafsu juga yang perintah. Perasaannya Allah, ini bisik-bisiknya Allah. Sulit untuk membedakan. Kenapa kok nafsu bisik-bisik seperti itu? Punya mau, biar tambah banyak tamumu, jaluk banyu, kanggo nambani wong lairke, wong loro, mergo kowe diarani Mbah Kiai, ayo sergap ben mandi dongamu. Nafsu sing perintah. Tujuannya antara lain seperti itu, ben tambah kowe diarani Mbah Kiai. Wakilatul muroati fi fakrihi, lan setitike oleh ngrekso fi fakrihi ing dalam fakiri wong. Padaku mongko ana apa jami'u ahwali sekabe tingkah-tingkah iman, indahu mugiman iku ghaira mardiyah, ora den ridani. Jadi merasa bahwa sifat butuhnya kepada Allah itu tidak direkso. Harusnya setiap detik itu merasa butuh kepada Allah. Nyatanya sering butuh terhadap duit. Aku butuh duit mergo beras kuntek, tanpa duit gak iso tuku beras, tanpa beras gak bisa makan. Lek kowe duwe duit karo Gusti Allah digawe gak payu. Lek kowe duwe beras karo Gusti Allah digawe pahit gak enak. Apa njur kowe iso wareg? Tetap butuh kepada Allah. Duduk duit, duduk sego sing dadekne kowe wareg. Allah sing dadekne. Nyapa kok percaya karo sego? Kuwi nandakne butuhmu terhadap Allah tidak tenanan. Merasa setitik oleh ngrekso sifat fakir ini loh. Sifat butuh terhadap Allah itu tidak benar-benar direkso. Merasa seperti itu tanda-tanda sedang dikuasai oleh Allah. Merasa bahwa semuanya itu ibadah kebaikannya, semuanya itu tidak diridhoi Allah. Mergo rumangsa keliru ikhlase, keliru niate, walaupun sebenarnya betul-betul sudah berusaha ikhlas, tapi tetap merasa. Wa yazdadu lan tambah-tambah sapa wong apane fakron fakiri ilallahi maring Allah fi qati ing dalam sejane iman wa sairihi lan lumaku iman. Jadi semakin fakir kepada Allah. Ya Allah, selama sekian bulan, sekian tahun saya sholat malam tidak henti-henti, saya zikir malam tidak henti-henti, saya berbaik terhadap tetangga tidak berhenti-henti. Semuanya itu sah-sah saja kalau tidak panjenengan terima. Maka aku mohon terimalah Gusti, terimalah
Jika aku salah, maafkanlah. Kamu tidak punya keyakinan diterima? Tidak punya, Gusti. Orang yang merasa punya keyakinan seperti ini, justru inilah alamat-alamat sedang disetir oleh Allah. Duduk nafsu. Dengan seperti itu maka membuat dirinya itu semakin butuh kepada Allah. Aku butuh, Gusti, butuh. Setiap detik aku butuh. Butuh, terimalah kebaikanku, maafkanlah jika aku banyak keliru. Hatta yakna sehingga sirno sopeman an kullima saking saben-saben barang dunau kang saliyane Allah, sehingga sirna lupa dari semua, apapun lupa dari ibadahnya yang rajin, lupa karena tidak ada baik-baiknya, dari kebaikannya selama ini lupa karena merasa tidak ada baik-baiknya. Yang diingat hanya Allah. Hanya Allah lah yang menentukan segalanya. Wa qala lan dawu sapa Abu Amrin Ismail bin Najid radhiyallahu ta'ala anhu, la yasbu ora bisa bening liahatin ketiwong siji apa kodamun delamaan bil ubudiyati ing dalam oleh ngabdi hatta takuna sehingga ono apa afaluh piro-piro penggawene ahad indahu mungguh ahad kulluha ya sekabe apal iku riya'an riya'. Jadi langkah menuju kepada ridho Allah ini tidak ada bersih-bersihnya bagi siapapun, kecuali semua ibadah-ibadah yang ia lakukan menurut dia semuanya riya. Menurutku semuanya pengabdianku, kebaikanku ini semuanya itu krono-krono, ndak murni krono Allah. Kalau tidak punya perasaan seperti itu, maka jalanmu menuju ridho Allah tidak ada bersih-bersihnya. Kalau kepingin bersih, maka merasalah seperti itu, bahwa semua kebaikanmu menurut kamu semuanya riya. Wa akhwaluhu lan tingkah-tingkai akad kulluha yusakabi ahwal indahu munggu akad iku da'awa pengaku-ngaku. Jadi semuanya tindak tanduknya menurut dirinya mung rumongso aku ki paling sopan, paling tawadu, mulo aku tawadu, mulo aku sopan, merasa kalau dirinya itu orang tawadu, orang sopan. Nah, kalau setiap detik-detiknya punya perasaan itu, maka tanda-tanda dia sedang diatur oleh Allah. Wa qala Abu Yazid radhiyallahu ta'ala anhu, lau saffat lamun bersih, lau saffat lamun bersih saka riya, saka ujub, saka tadabengan, li keting senopo tahlilatun wahidah sak tahlilan ma bala itu mongko orang berduli sapa ingsun ba'da ing dalem sause tahlilah wahidah bisain kelawan suci-suci. Andaikan ibadahku itu dari dulu sampai aku mati itu satu tahlil saja bersih, maka setelah itu aku tidak peduli mau riya, mau ujub, bodoh amat. Yang penting satu itu sudah bersih. Bersih dari riya, ujub, dan semuanya. Kenapa? Itu artinya sangat berat untuk membuat ibadah itu betul-betul ikhlas karena Allah. Caranya janganlah merasa ikhlas. Janganlah dilihat, janganlah dieling-eling, janganlah diperhatikan karena merasa tidak ada ikhlas-ikhlasnya. Untuk apa diingat-ingat dan dieling-eling? Kalau betul-betul sampai lupa, maka justru itulah yang diterima oleh Allah. Wadzalika utawi
wa ila hadzainil maqamain lan maring ikilah makom loro tusiru awa isaro opo al hikayatu cerita allati kang turwa kang den riwayatke opo hikayah anil Wasiti saking Imam Wasiti radhiyallahu taala anhu wa dzalika utai mungkon-mungkon hikayah iku annahu temen satune kelakuan iku lamma takhala tatkala ni manjing sapa Syekh Wasiti Naisaburo ing tanah Naisabur salah mengkotakon sapa Syekh Wasiti ashaba Abi Usman ing santri-santrine Abu Usman radhiyallahu taala anhu bimadza kelawan opo kana ono iku ya'murukum perintah ing sira kabeh sapa hukum guru sira kabeh faqalu moko ngucap sapa ashab kana ono sapa iku ya'muruna perintah sapa ing kita biltizami taati kelawan netepi ketaatan kiai saya menyuruh kami untuk nekuni untuk istiqomah taat. Jadi taatlah kapanpun taatlah kepada Allah. Itu perintah guru kami. Waru'yatit taksir lan ningali pepeko piang dalam taat. Walaupun tiap hari kami berjuang untuk istiqomah taat, tapi perintahnya Mbak Kiai jangan sekali-kali merasa ketaatanmu kepada Allah itu tidak pepeko. Jadi tanamkan keyakinanmu bahwa ketaatanmu selama ini terus menerus itu pepeko sehingga tidak ada pantas-pantasnya diterima oleh Allah. Autat Faqala mengkonuli ngucap sopo Al-Wasiti amarokum perintah sopo guru siro ing siro kabeh bil majusiyati kelawan koyo wong-wong majusi al-mahdodi kang murni halla amarokum ono to ora perintah sopo guru ing siro kabeh bil ghaibati kelawan lungo kelawan nyamar anda saking taat bisuhudi mujriha kelawan ningali zat kang nglakoke taat wa munsiiha lan zat kang nyukul taat. Apakah kiaimu tidak menyuruh kalian untuk nyamar atau pergi dari ketaatan-ketaatan sebab melihat Allah? Tidak menyuruh kalian untuk melihat Allah sehingga tidak ngeliri dan nginget-nginget ketaatan. Nggak perintah begitu. Nggak usah diinget-inget taat kalian sekian hari sekian malam, tapi lihatlah Allah. Tidak perintah begitu. Qala al-ustad dawu sapa al-ustad Abdul Qasim Al-Qusairi radhiyallahu ta'ala anhu dawe wa innama arodalan angin putri ngarepe sopal Wasiti Imam Wasiti biada kelawan iki dawo ngarepe siana taum ing ngrekso poro ashab an mahlil ijabi saking cacate gawok la ta'rijan ora ngunggah kepi autoni taksir ing dalam panggonan-panggonan pepeko. Imam Wasiti itu bermaksud menjaga santri-santri supaya tidak ada ujub yang membuat cacatnya, bukan menaikkan mereka di tempat-tempat pepeko au tajwizan utawa menangake utawa nglewatake lil ikhlali maring cacat biadabin minal adabi kelawan adab saka pira-pira adab. Wa qala lan dawu sapa mu'allif radhiyallahu ta'ala ma basakot ora dadi dawa apa aghsonun pira-pira pang ma basakot ora dadi dawa
apa aghsanu zullin pang-pange ino illa ala badri tomain kejaba ing atase wiji tama. Ino itu bagaikan pohon. Nah, ino itu digambar-gambarkan pohon, dia punya cabang. Cabangnya ra iso modot-modot. Kejaba lek wit ino kuwi terdiri dari pohon-pohon tamak. Jadi aku lagi nanam pohon ini Kang Fulan. Pohon apa itu namanya? Pohon tamak. Nanti kalau sudah tumbuh bagaimana? Ia menjadi pohon tamak. Nah, cabangnya itu guampang dawa. Nah, lek pengen cabang pohonmu guampang dawa, nandura bibit tamak. Tanduran nang atimu mulai cepet dawa. Ma basakot ora dadi dawa apa aghsanu zullin cabang-cabange ino illa ala badri tomain kejaba ing atase wiji tamak. Al busuk utawi artine busuk iku atulu dawa. Basakot an-nakhlatu busukon. Basakot dawa apa an-nakhlatu wit kurma busukon kelawan dawa temenan. Idza tolat tegese dawa apa kurma. Qala Allah Ta'ala wan nakhlu basiqatin wan nakhlu lan kurma basiqatin kang dawa. Wal aghson utawi lafat aghson iku jam'u husnin jama'i lafat husnin. Husnin cabang satu. Kalau aghson pirang-pirang cabang. Wa utawi cabang iku ma barang tasa'aba kang ngepang-ngepang apa ma. Yang namanya cabang itu adalah barang yang ngepang-ngepang. Ansaukis sajari saking wit pohon. Wa yujma'ulan den jama'ki apa husnin aitun kalimalih ala husunin ing atas lafat husun. Wal badru utawi maknane badru iku al khabbu wiji alladzi kang yuzra'u kang den tandur apa habbu. Wa hadhihi utawi ikilah kalimat kulluha ya sekabi hadhi iku isti'aratun malihatun silian kang manis. Bahasa ini adalah bahasa pinjaman yang manis. Dari mana Kang Fulan? Baru nyamperi payment. Sudah kamu habisin belum? Umumnya barang dihabisin itu kan asalnya enek malah tidak enek. Kenapa? Maksudnya apa? Bahasa pinjaman. Maksudnya bu pahat ini bu durung. Nah, sudah kamu habisin saja. Nah, padahal habisin itu ya ibaratnya makan nasi, enteh saupo-upo ya eneng. Itu namanya dihabiskan. Nah ini pembunuhan kok dihabisin. Namanya bahasa pinjaman. Pinjaman itu ada yang manis, ada yang nggak manis. Lah kalau ini pinjaman yang manis. Cabang-cabange wit sing jenenge ino ora bisa dawa, kejaba lek bibite terbuat saka bibit tamak. Wa tamaulan utai tamak iku min a'dhami afatin nufus, setengah saking agung-agunge afat-afatin nafsu. Jadi penyakit-penyakit nafsu sing paling agung antara lain tamak. Tamak itu penyakit ngati, termasuk penyakit sing paling agung ya kuwi tamak. Wa uyubiha lan setengah saking cacat-cacatin nafsu. Nafsu itu jadi cacat sing paling agung oleh nyacatin nafsu tamak. Tamak enek bong mangan men mundar mandir ben ditawani bobi itu Kang Fulan kene lho mangan kene lho tenan yo aku luwe yo
pancen ning atine ya ngarep-ngarep ditawani. Iku penyakit hati sing paling elek. Wa tamaulan utawi tamak iku mudodun milawani li hakikatil iman maring hakikate iman. Orang itu kalau betul-betul iman kepada Allah, maka berseberangan, bertabrakan kalau hatinya punya tamak. Hatinya punya tamak pemberian manusia. Itu berarti berseberangan dengan hakikatnya iman. Kalau hakikatnya iman itu tidak punya tamak kepada apapun dan siapapun kecuali Allah. Kok gak ngono? Berarti berseberangan. Apa yang membuat tamak? Alladzi kang yaktadi kang natrapih opo hakikatul iman wujudal izzati ing wujude mulya. Orang itu kalau betul-betul mempunyai iman yang hakiki kepada Allah, maka hatinya bersih dari penyakit tamak, dan akibat itu melahirkan sifat mulya. Melahirkan sifat mulya, membuat orang itu jadi mulia. Kawan-kawan, kita makan di sini loh bersama-sama, kelontang-kelontang. Si Kang Bulan kok gak liwat rene ya? Apa kira-kira gak tertarik karo pangane awake dhewe, padahal lek liwat arep tak tawani. Iya ya, kok gak liwat ya? Padahal si Kang Bulan ya luwe banget. Tapi menenge ning kamar khawatir lek ditawani. Wis gak metu saka kamar si aku. Kawan-kawan biar makan sampai habis. Kalau sudah habis baru aku keluar. Lho Kang Bulan kok tak tunggu-tunggu lho, kok ora metu-metu nyapo. Anu sik ngapsai kitab, kung sempat-sempat. Waduh, jane aku ngarep-ngarep lho Kang Bulan, pengen tak jak mangan bareng. Ya wis sepurone aku sing ngesai kitab. Setiap acara makanan selalu eneng ae alasane. Sehingga di mata teman-teman Kang Bulan itu orang yang mulia, orang yang tidak suka membebani orang lain, padahal diharap-harap dijak mangan bareng, malah membuat mulia di mata teman-teman, sehingga lek dirokok diwehi, lek nyang warung dibayari. Mergo di mata teman-teman orang mulia, goro-goro mung ra duwe penyakit tamak. Wal izzatu utawi sifat mulya allati kang ittasafa kang persifatan biya kelawan izzah sopal mukminun iku innama takunu angin pestine ono apa izzah ono iku birofi humumhim kelawan ngangkat sejo-sejone mukminun ila maulahum maring gustine mukminun wa tamakni nati qulubihim lan antenge atine mukminun ilahi maring Allah wa siqatihim lan kumandele mukminun bi iklan Allah dunaman siwa duduk liyane. Jadi orang-orang mukmin yang mempunyai sifat mulya itu ialah orang-orang yang semua tujuannya itu dilapurke diangkat kepada Allah, antenge ati kepada Allah, percayane kepada Allah, bukan kepada yang lain. Jadi walaupun luwe rakar-karan jes meneng ning kamar ngesai kitab, Gusti saya lapar. Lah kae kanca-kanca padha mangan kowe teko mundar-mandir mboten Gusti. Jadi tidak ada sedikit pun hati ini ngarep-ngarep sumbangane konco, mau ngarep-ngarep dateng panjenengan, atiku damai nggih dateng panjenengan, kumandelku yo dateng panjenengan. Itulah sifat-sifatnya orang mukmin, membuat mereka mulia. Fahadi mongko utawi ikilah izzah, iya yuhadi iku al izzatu mulyo
allati kang manaka kang maringi ing izah sapa Allah abdahu ing kaulane Allah al mukmina kang mukmin. Mulya seperti inilah nikmat yang diberikan Allah kepada hambanya yang mukmin. Jadi mulya seperti inilah nikmat yang diberikan Allah kepada hambanya. Jadi kamu saya berikan nikmat rupane mulya. Mulyane apa? Mulyane ndak pernah duweni penyakit tamak. Sehingga lek kancane mangan-mangan delik-delik sing ngesai kitab lah sing alasan apa-apa mergo gak kepengin ngrepoti konco, pengine ngrepotne Gusti Allah. Nah, dengan sikap dan khalia seperti itulah maka malah membuat dia itu mulya, dan mulya itu nikmat pemberiannya Allah, sehingga teman-temannya malah bodoh mulyake. Itulah sifat izah. Jadi karena saking ikhlasnya tidak mengharapkan apapun kecuali mencari ridho Allah, bodoh gembruduk, gawani ngene gawani ngono, aku ra butuh apa-apa lho Kang Bulan, mboten niki namung pengen sedekah. Malah ngono, kenapa sih kok sedekah? Di mataku panjenengan niku the best pokoknya the best, bener-bener gak krono apa-apa kejaba krono Allah, membuat aku ini bener-bener wis kepengin ngladeni jenengan. Qala Allah Ta'ala walillahil izzah wa lirasulih wa lil mu'minin. Dawuh sapa Allah walillah lan iku Gusti Allah al izzatu utawi sifat mulya, wali rasulil lan kedhi utusane Allah, walil mukminin lan kedue wong-wong mukmin. Allah kuwi gak pamrih, malah ngeweki terus marang makhluke. Dengan sifat itulah Allah izzah mulya. Utusane Allah yo ngono. Orang-orang mukmin sing sempurna yo ngono. Nggak kepingin merepotkan siapapun, membebankan siapapun kecuali kepada Allah. Malah membuat orang-orang lain bingung kepingin bantu. Wa kama annal izzata lan kaya temen setene mulya iku min sifatil mukminin, setengah saking sifat-sifatil mukmin, kadzalik kaya mengkono-mengkono mazkur. Al mazillah utawi sifat asor iku min akhlakil kafirin, setengah saking akhlak-akhlake wong kufur, wal munafikin lan wong-wong munafik. Jadi lek ino itu sifatnya wong kafir lan munafik ino. Lek wong mukmin sing sempurna mulya. Kenapa mulya? Karena memang betul-betul segalanya krana Allah. Qala Allah Ta'ala innal ladzina tamassatun wong akeh yuhaddunallaha wa rasulah kang padha nulayani kabeh ing Allah lan utusane. Iku ulaika temen satune iku ulaika utahe mengkono-mengkono alladzin iku fil azallin ing dalam golongane wong-wong ino. Orang-orang sing nulayani Allah lan utusane, mereka lah orang-orang yang ada di golongane wong-wong ino. Qala Abu Bakar Al-Warraq Al-Hakimu radhiyallahu ta'ala anhu, dawe lauki lalamun den ucapake litomai maring tama. Man abuka, man iku sapa abuka utawi bapak siro. Andekan tamak itu dibayang-bayangkan, digambar-gambarkan sosok makhluk, kemudian ditanya, wahai tamak, siapakah bapakmu? Kala mongko ngucap sapa tamak, as-sakku fil makdur, bapakku iku ragu urusan takdir. Tenan pora tolek Gusti Allah ki mikirke wetengku, engko gak tenan ya aku gak nyambut gawe tenan, yo ora oleh duit, ra iso tuku beras, yo ora mangan, mati.
tenan ora to Gusti Allah ki mikirke wetengku. Tak betah-betane sedina rong dina yo nyatane ra mangan. Tak tambahi 3 dina yo ra mangan tenanan. Iki piye to iki? Nah, ragu. Orang yang ragu inilah bapakku. Keraguan-keraguan tentang takdir itulah bapakku. Walau kila lamun den ucap kila umaring tamak ma khirfatuka opo pekerjamu tamak penggaweamu opo kala ngucap sapa tamak iktisabu dzulli golekino penggawaku golekino dadi ngalor ngidul pak separing ino lho kuwi apa kowe lek gak ngono ndak mangan to jane yo mangan nang masih enek lek seliter 2 liter beras eneng godhong-godhongan yo eneng tapi mung khawatir lek mben ra ndek apa-apa mumpung urung terjadi saiki ya Pak separing-paring itu pekerjaan ino lah itu pekerjaan tamak walau kila lamun den ucapake apa maghayatuka apa pungkasamu jadi ujung-ujungmu jadi apa? Kola ngucap sapa tamak al-khirmanu kaling-kalingan. Ya ujung-ujungnya kaling-kalingan. Apa yang saya inginkan selalu enggak berhasil, terhalang. Wa qala lan dawu sapa Al-Abdul Hasan Al-Warraq An-Naisaburi radhiyallahu ta'ala anhu. Dawe man utawi sapane wong iku as'aro lamun ngrasa sapa man fi nafsi dalem atine man mahabbata sain ing demen suci-suci minat dunya saking donya fakot qatalathu moko temen-temen mateni apa mahabbah ing man bisa fitomai kelawan pedang tamak wa man lan untawi sapane wong iku tomi alamun tamak sapa man fisai ini dalam suci-suci lalla mongko ino wa bidzullihi lan sebab inone halaka rusak sapa man barang siapa yang di dalam hatinya ada rasa suka duniawi barang siapa yang di dalam hatinya ini ada rasa demen dunyo demen aku lah pengen jadi pangkat demen dunia apa-apa sembarang dunia lah di hati ini ada rasa demen maka benar-benar ia telah dibunuh oleh pedang rupane tamak kowe iki dipateni karo pedang siapa pedang itu? Tamak tamaklah yang membunuh kamu dan barang siapa yang tamak hina sebab hina rusak. Wakot kilalan teman-teman dan ucapki bidzalika ing dalem masalah tamak apa mufradun kalam mufrad rupane adat mau ono to tamak sapa sira fi laila ing dalem ibu Laila wa ta'lamulan baru sapa sira annama taqta'u angin pestine megot akna korrijali ing gulu-gulune wong-wong lanang opo almatomi piro-piro ketamaan-ketamaan. Apakah kamu mengharapkan Laila sedangkan kamu tahu leher-lehernya lanang-lanang bodoh diputus oleh ketamaan-ketamaan. Fatomi umoko utai wong kang tamak la makhalata khali ora kena ora iku fasiduddin rusak agamane muflisun tur bangkrut min anwaril yakin saking nur yakin orang yang tamak itu tidak bisa tidak agamane rusak ibadahnya rusak kebaikannya rusak artinya tidak sempurna dan dia itu bangkrut saka nur-nur keyakinanmu terhadap Allah itu jadi rusak, jadi bangkrut. Ternyata ndak yakin. Lek kowe ndak ngemis kaya ngono, ndak bakal bisa mangan. Berarti ndak percaya oleh Allah pinjamin.
Qala dawu sapa mu'allif tanwir wa tafaqqat dawe lan niti-niti sira wujudal waro ing wujude sifat wirai min nafsika saking awak sira akesaro kelawan luwe akeh mimma tatafaqqatu katimbang oleh niti-niti sira ma ing barang siwahu kang sakliyane waro. Teliti-teliti nento awakmu kuwi duweni sifat waro ndak? Teliti-telitinen awakmu kuwi lho duweni sifat ngati-ngati ngrekso perkara-perkara subhat apa maneh perkara haram. Pokoke apa-apa sing dadekne Allah tu ndak demen. Kowe iki ngrekso apa ndak? Teliti-telitinen awakmu. Lebih banyak oleh meneliti ketimbang meneliti yang lain. Yang lain-lain itu ya telitinen, tapi urusan kewaroanmu itu loh, telitinen lebih banyak. Wa tatoharlan bersuci sira minat toma saking tamak fil khalqi ing dalem makhluk. Dan bersihkanlah tamakmu terhadap makhluk. Ndak usah tamak terhadap makhluk. Jadi tidak usah ngarep-ngarep pemberiannya makhluk, tidak usah ngarep-ngarep kebaikannya makhluk. Bersihkanlah dirimu dari semuanya itu, tamak marang Allah. Falau tatoharo mukolamun bebersih sopo atomi wong kang tamak fihim indal makhluk bisab ati abkurin kelawan pitung lautan. Ma toharahu moko ora bisa bersihake ing tome apa illa ilyasu apa illal yasu kejaba putus asa minhum saking makhluk. Andekan orang yang bertamak, yang punya hati tamak itu dibersihkan hatinya dengan 7 lautan, maka tidak akan bersih-bersih. Kok angel men yo ngilangi tamak ning ati iki padahal wis tak umbah 7 laut. Ndak bakal bersih kejaba lek kowe iki putus asa dari makhluk. Putus asa iki ya wis gak duweni arep-arep. Wong-wong bodoh ndelok pengumuman lho Kang Bulan mengenai sapa sing oleh hadiah. Lah kowe gak melok ndelok. Lah wong aku urunane ora, melok undiane ora. Ya sangat tidak mungkin lho lah aku oleh hadiah. Berarti putus asa mengharapkan hadiah. Lah iyalah memang aku gak melok. Usahakan hatimu putus asa mengharap dari siapapun supaya kowe gak duweni penyakit tamak. illal ya'su minhu wa rabbul himmati lan nglapurke sejo lan ngilangi sejo anhum saking makhluk. Jadi sejo-sejo ki dihilangi, diangkat, dicabut dari makhluk, enggak punya harapan apapun dari makhluk. Coba-cobain jajal-jajal njaluk sumbangan yang ngene tonggo barang secingkir rong cingkir beras. Belas gak punya harapan aku boy. Kenapa begitu? Aku yakin ditolak. Jadi wis gak ngarep-ngarep belas. Buatlah hati ini gak punya ngarep-ngarep kepada siapapun. Dengan begitu ndak punya penyakit tamak. Qala dawu sapa mu'alim faqad qadima aliyun lan teman-teman teko sapa aliyun sahabat Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu al-Basrata ing tanah Basra. Pada kala moko manjing sapa Ali jami'ah ing masjid jami'e Basra. Wa wajada moko nemu sapa Ali al-qassasa ing wong-wong kang tukang cerita yakusuna kang padha cerita sapa qasas. Bako mau mongko nuli ngedeki sapa Ali ing qasas hatta jaa sehingga teko sapa Ali ilal Hasan al-Basri radhiyallahu anhu. Bakola mongko ngucap sapa Ali ya fatahu anom-anoman ini temen setune ingsun iku sailuka takon sapa ingsun ing sira an amrin saking perkara
Pain ajab tani mongko lamun jawab sira ing ingsun anu saking amrin apa kau itu kamu mongko netepke sapa ingsun ing sira wa illa lamun ora akom tu mongko ngeteke sapa ingsun ing sira. Sahabat Ali datang ke tanah Basro. Kemudian beliau masuk ke Masjid Jame'. Di sana menemukan orang-orang yang hobinya cerita. Jadi cara saiki ya mubalek tukang ceramah kuwi lek paham sampean lek paham iku mung cerita. Wah, enak banget cerita. Mung cerita, tukang cerita. Sahabat Ali marah dengan orang-orang yang cerita. Semuanya dikon ngatek, ditakzir. Sehingga Syekh Hasan Al-Basri isih enom. Ditakoni, kowe tak takoni lek iso jawab selamat, lek iso jawab tak tekne pisan. Karena akom tu kaya oleh ngedeki sapa ingsun ashabaka ing kanca-kancamu. Wa kanalan ono sapa Ali iku kotroa teman-teman ningali sapa Ali alai ing atase Hasan simtan wahadian ing tenger lan pituduh. Sahabat Ali tahu kalau pemuda ini orang yang mempunyai tanda-tanda baik. Pakola mongko ngucap sapa Al-Hasan sal takono sira amma sita saking opo sita kang karep sapa sira. Silakan bertanya sahabat Ali. Kala ngucap sapa sahabat Ali mamila kutin opo pokoke agama. Kala matur sapa Hasan al-wara'u sifat waro. Jadi pondasinya agama adalah waro. Waro itu menjaga diri ini dari perkara-perkara subhat, apalagi perkara haram, dari perkara-perkara yang membuat Allah tidak suka, apalagi membuat bendu. Itulah waro. Qala dawu sapa Ali, fama fasaduddin, mongko iku apa fasaduddin utawi rusak agama? Kala ngucap sapa Hasan atoma utama agama ibadah sekian tahun jadi rusak kabeh sebab penyakit tamak. Kala dawuh sapa Ali ijli selungguh sira pamisruka mongko utawi sepodo sira iku man wong ya takalamu kang pantas guneman sapa man alan nasi ing atase manusa. Orang-orang seperti kamu inilah yang pantas ceramah Hasan, yang pantas pidato, yang pantas cerita, karena di hatimu sedikit pun tidak ada penyakit tamak. Sementara yang lain lerene amplop ora lemoro, ndak pantas itu. Dawe sahabat Ali, le ora krono amplop ndak lemoro ceramah, tur ceramah mung cerita. Wallahu a'lam bishawab.